enggak. Sabar Neng ya. Siap, sabar terus iki. Saben dino rasane ra kopi ning rasane pahit mangan rasane kok padha timbang kaya rasane wong ora duwe ayo nih cintaku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso rasa kudu nganggo cucu emana paras bagusmu rapi to karo atimu rumono tembangan manisku yo aduh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumalang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane goyang muda yo terinaku ora bakal tuh sayang ora bakal pasan tenanane ora aku langkah setia ora mungkin mendua suwun sampun ono ngancane saben dino yo goyang goyang lagi Gagas sekarang ya sih ayo Pak Sote udah goyangnya boleh di depan sini ayo deh cintaku mbok yo sampan leh nesu nesu tapi iso rasa kudu nganggo ama cucu emane rasa bagusmu rapi to karo atimu rungono tembangan manisku yo ya dosa yang ampun saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumalan ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane ora bakal mundur sayang ora bakal terus kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua suwun sampun ono kancane saben dino aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana kancanine saben dina Oke luar biasa Pak Sote Dasun Tibu